Iya, Kang. Apakah anak kekecewaan si Rarayi sewise wujud kaya konon? Memang bener ucapane wong ya, Kang. Iya. Jareku keduhungku anane ning guri, Kang. Aja tawan-tawan tangis, Rayi. Kan wis anak urup-urupe. Sira pernah nyelang kekayaan, harta benda kang berlimpah ruah. Ya? Serta dinikmati ning sampean. Bakak anak manane ya anak menene. Oh bener Kang. Beli mungkin anak akibat tanpa anak penyebab. Orang mungkin kali banjir lamun orang anak udan sing gunung. Pasti. Beli mungkin godong pari geseng yening jere tanpa anak wereng. Orang mungkin kejadian sikape sampean dan sifatnya kaya kenen yen laka persoalan karo penghuni sing anak ning gunung kawi. Ya iya Kang. Gara-gara lema bengane keku lagi panasan gini Kang. Ya ikilah akibatnya Rayi. Karo tangga panasan. Jadi kita kejar dia yang bergelisugi ora Kang. Jadi ini kaya kenen ya. Jadi ini mengkenen tangisana sedina ping pitu. Najan seramatu banyu bata geti. Beli mungkin saya robah wujud. Satu saat saya bakal bebarengan karo aku, ternyata terbukti, Yai. Benar, Kang. Saiki mengkenen, Rayi. Pribet. Pengabdian, kekompakan, naati segala perintah sing duwe kekuasaan sing ana ning Gunung Kawi. Tugas sampean, nekani wong sing pernah nyelang kekayaan dan dunia sing ana ning Gunung Kawi. Tenang, masih akeh balai. Delat maning pada teka, pesawang bagi manusia kang titis ning pandeleng, landet ing pangraita, manusia ke separoh nembuana mubeli. Jadi gini masih ake bakal batur kuka. Ya. Siapa-siapa dan yang batur ya kita. Pirang-pirang ya. Kah mamai Arya ya pernah nyelang dunia singkene. Oh, ya Yuda Simaya pernah nyelang kekuatan ya dan kemampuan wong saking Gunung Kawi. Iya. Sing beli tu kaderga Mama Lurah. Oh, Mama Lurah Oji. Iya. Kan ma parokor agama beli kegoda ning apa baik? Ari Mama Kuwu sih. Mama Kuwu beli mungkin. Oh. Karena sewijine manusia kang terarah. Mulane cukup luwi sandang luwi pangan dihargai marang sesama Rayi. Bener Kang, lamun bisa menggoda batur ku kira-kira ake balane ya Kang. Ake masih ake Rayi, masih pirang-pirang manusia kesebut manusia tapi orang duweni rasa. Nutugi amarah Kang negatif, diperduli apa sing bakal terjadi Rayi. Bener. Anong-anong jiwong pengen sugi mong kengelan. Judulnya sangat didukungnya siapa? Gurunya siapa? Bakal yang pengen sugi ya kudu kengelan. Kudu mulai ya. Contohnya siapa? Siapa kena? Mama tuan rumah. Pengennya wong apa? Aduh wong sengsara. Terhina. Kekurangan sandang kawan pangan. Nanging berupaya kepengen mengsukseskan diri. Lawan parkang kuasa selalu berdoa dikabul. Padahal sing tekamrene kurayi. Kunci wis rupai pengertian sampean wongen di wong dongkal. Tujuannya apa tekam ren jalu kekayaan pengen sugi jarak kunci bakal sudah pengen sugi kokon mola. Angel alasan yang ngelatih pegawaian enak mengkenen ya kita gabung karo sing ana ning Gunung Kawi dijawab ning kunci bakal nanggung akibatan resikone bagir sira bagian mati nih jadi kodok. Sira bagian mati nih dari bedul menusa mau jawab bagian. Iya. Sing salah siapa? Ya menusa mau. Iku tergolong manusia kang ora bertakwa. Hah? Aduh kari pangeran. Kita ngerasa kakar kekecewaan keduhung ketemu gori. Bener kan? Wis karuan kita pisah kalau anak lan keluarga Rayi. Sewisya kita mati sampai ngerasa kakan dewek harta lan kekayaan. Sing dinikmati marang sampean musnah Rayi tetep melarat. Siapa sing sengsara? Anak. Aku ndelengaken anak katon, tapi anak ndelengaken aku ora katon.
sing macet tadi sedih, lamun anaknya kita kurang belanja, kurang mangan, dihina setiap dina, setiap bengi aku ora sampai hati sampai nangis yai. Yai monone maya kang, beli tegel, bokat kula madunya ki kang, sampai tekangan hak putu, ternyata beli mentok-mentok gacan. Sewise sirah mati dunya mengintil balik maning sing duwe kekuasaan sing ana ning gunung kawi. Sewise kita roba wujud kaya keren mati nih. Saat waktu nih sirana hati segala perintah beli kena keduhung rayi. Sampai kapan orang bakal mulih ning panggonan lan roba wujud kaya manusia maning yai. Iya kang, bayangaken rayi pirang-pirang kan. Iya, wong sing pada keduhung bener, kita sing pernah ngalami mah mong dadi setan ki mong. Aduh blenak blenak, enak dadi manusia. Iya, yen mangan diatengi, oh, ditaruhi bumbu, mangane enak, tapi kita kaya kenen mangan asal bae. Iya, kadang-kadang bingung kita setan pengen jadi manusia, manusia sih ngake pada pengen jadi setan pada kebalik ya. Kelawan sikape tingkah lakuwe rasa aing panggagahna pengen ribut nakal karo batur jare manusia, bakal manusia sih jadi rasa saling pengertian yang pengen selamat, bakal manusia orang pengen selamat saat di saat bakal jadi batur yang ngaku ya. Bener kan? Yen kirae sing diobrolaken, iya kan. Sampean ditugas kokon nekani. Nekani sing manusa sing pelan nyelang kekayaan sing ana ning gunung kawi. Wis dicateti ahayi, wis ana catetane tangkang. Bunda Ratno, Ayah Ratno bos Jepang. Iya. Bisa le sukses pernah gabung karo wong kene. Satu saat tekani, tepat karo janji, peduli lagi sakit atau sehat, lagi sedih atau seneng, yang waktu tetap dewa mangsa burung. Iya, sesuai perjanjian ya kang. Iya kang. Terus siapa maning? Siapa maning kang? Ya, bundane Laura. Oh, sing dua Dubai. Sing dua Dubai. Bebeb Orin, Nok Jahra. Ya, pernah delang nyindan penyelang kekayaane wong saking Gunung Kawi. Bener kak. Justru sirah kabeh aja pada ngangluk kengelan belok. Boten kak. Amun sirah nyalai aturan, sirah bisa disiksa. Aduh aja kang, semenepe wisa dupaya kang. Aja ngerasakan sedih sesuai karo kenyataan dan pernyataan waktu janji. Aja nangis. Aja ngerasakan sirah bosen. Ya, setiap dinalan bengi kita menggawe disiksa di alam kene. Iya, gawe bangunan sing kira-kira mentok langit. Oh, bayangaken dau setengah gebruk maning. Iya, didangdani maning. Oh, kok dikongkol maning, kesiksa mangan dunyane beli pira umure cendek aku ya. Iya tapi awas, sampean kudu paham memang manusia orang kabeh. Manusia sing bisa kagoda itu tergolong manusia kang bertakwa. Oh no. Ciri apa? Apa cirinya? Nuruti segala perintah agama. Ngelakokakan sembahyang sholat kang lima waktu. Amal bagus karo tetangga, beli lok tukaran saya ngargai dan hormati. Itu tergolong manusia kang bertakwa. Bener. Otomatis lan jelas kita beli bakal mampu goda. Apa sebabnya? Manusia kang bertakwa merupakan manusia kang dilindungi barang Gusti kang kuasa yai. Bener kang. Sejene mamai Arya rombongannya lepot, ah, rombongannya Dasima masih bisa tergoda, masih bisa takut-takuti supaya melu nih aturan-aturan sambean. Iya kang, yang piwen ora kang ya, yen mawis terlanjur cari wong pinter ngomong gak kang. Ya, ibarat nasi sudah menjadi bubur orang kan. Iya iya. Wis kejadian mangkenen bisa bakal rubah jadi manusia maning kan. Iya rayi, si kakang lamun mikir tentang gue, si kakang nangis bayawan kelawan bengi kelingan ingana rayi. Gak percuma sampai nangis gak kang. Nah kira priwen kang lamun kula usul ning sampean. Usul apa rayi? Supaya sampean aja ngeling-eling keturunan sing masih ning alam dunya.
bari hitung-hitung inget kejadian bengen orang kang kaya manusia. Waktu kita kaya manusia berpesta-pesta, minum minuman, bakal minum beli bari joget blena. Lantas apa pengenan sirah? Tak coba priwen ning kene. Aya waktu sirah masurip pengen hiburan. Hiburan kang. Amanat rayi. Hiburan kanggo ngormati mamai Arya. Sedulur dewek ya mamai Arya wong sing kuning dewek. Bari mimi dasima, bari sahabat kita beli teka-teka semene parke. Oh beli tak parki, iya yi cengwat. Lagi urip bebarengan karo aku sekin beli teka-teka rayi. Tapi awas rayi, ya anak amanat penting sing beli bisa ditangani ning sirakabe. Apa kono? Maksudnya aja nyampuri persoalan. Manusia mau arane nyai singkem, bari tidak. Kirai, iya kang. Nyai singkem bare kidakir, sampean aja wani-wani nangani, sebab laka perintah saking Gusti bergola ijo. Oh iya. Ayo, kanggo ngormati mamai Arya ya, bare kang Cengwat ya, terus kanggo ngormati Mimi Dasima kacung lepot, Bunda Ratno Ayah Ratno bos Jepang Bebek Orin ya, Mas Agus Pelur. Ayo kang, hormati bapak tuan rumah, ibu tuan rumah kang ah. Iya. Biasa kang, lagunya diputer Rabi Lorone kang ah. Rabi Loro ya. Mamai Martin ya. Spesial kanggo Bapak Lurauji.